Wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallim. Ma ba'd. Samangke cabang ke-34 nggih. Menjaga lisan dari hal-hal yang tidak layak. Hifdzul lisan nggih. Soale afate lisan niku kathah, napa bencana lisan niku sangat banyak sekali. Lek Imam Ghazali sampai pinten 20 ta pinten nggih. Anu niku cuma 6 lek mboten salah. Habib Abdullah bin Al-Haddad nggih nyebutkan wonten 6 kira-kira. Nggih contoh misal ghibah, namimah, napa malih niku misuane, misui wong maksudnya nggih. Merendahkan orang kan dengan lesan atau berkata sing kotor, goro, kan lisan sedanten niku. Dadi nih kali musonef nggih, menjaga lisan dari hal-hal yang tidak layak. Allah niki berfirman, ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tiada suatu ucapan pun yang diucapkannya melainkan ada di dekatnya malaikat pengawas yang selalu hadir. Wonten sebagian sing sanjang jenenge Raqib Atid nggih. Tapi sing anu niku terus nggih Raqib Atid yo sing kene Raqib Atid, sing kene Raqib Atid. Ngoten lho. Jadi bukan iki Raqib, iki Atid. Ngoten lho. Tapi sing pasti yang menjaga napa nyatet sing utama ya wonten kali niku. Sing utama mulai napa nggih. Wis kira-kira mulai lahir sampai nggih mboten lahir nggih. Mulai dia niki nglakoni dosa sampai terakhir wis lah kira-kira. Niku tidak akan lepas. Wonten malih anu kan malaikat hafadzah barang. Kan wonten malaikat niku sing nglaporaken setiap sehari sekali. Sife wonten kali 12 jam, 12 jam kira-kira. Mungkin lek shift pertama mari dilaporno, mungkin gantian shift kedua mantun dilaporno. Istilahnya kan hafadzah. Nah, sini kan raqib atid. Nah, tiada suatu ucapan yang diucapkan seseorang nggih kecuali nggih pasti wonten malaikat sing raqib mengawasi, selalu mengawasi, selalu hadir, nggih, selalu dicatat. Jadi gerak-gerik kita nopo ae meskipun sendirian nggih pasti wonten sing nyatet, termasuk lisane. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kan tawilus somti nggih. Nabi niki sangat sering ataupun lebih sering beliau niki diam. Kalau tidak menyampaikan ke sahabat nggih. Dalam masalah berbicara Nabi niki lebih sering diam nggih. Qalilud dhahik, beliau niki juga jarang napa nggih? Jarang guyon, jarang guyu. Jarang guyu, tapi guyune Nabi nggih mesem. Tapi nggih bukan meneng-meneng gak mesem blas nggih. Sifatnya Nabi kan nggih meseman. Ngoten lho. Cuma dalam masalah napa cara kita semisal nggih lek kita-kita kan guyon ambek koncoe nggih wis biasa guyonan ngoten ah nggih. Delok bal-balan nggih ono guyon. Ngaji ae kadang nggih ono guyon. Nabi niku jarang maksudnya ngoten lho nggih. Bahkan lek teng hadis lain nggih, man somata naja. Siapa yang diam nggih dia akan selamat. Lek teng mriki mboten wonten nggih. Asumtu hikmah wa qalilun fa'iluhu. Diam niku hikmah, pelakunya cuma sedikit. Lebih banyak yang nggih gak saged menjaga lisannya. Ngoten nggih. Jadi lek dikatakan pendiam niku apik apa ndak nggih tergantung kelakuannya juga. Bisa jadi baik, bisa jadi nggih kurang baik. Cuma lek dalam segi berbicara yang melebihi kebutuhan, ngoten lho nggih. Diam niku lebih apik. Yang melebihi kebutuhan lho nggih. Misal napa nggih? Cara guru semisal nggih. Ya niki ngajar kan perlu ngomong terus. Mari ngajar. Wis lek mboten ono perlu nggih dia akan diam. Niku maksudnya lebih baik daripada Ngomong. Cuma meneng niki nggih angel. Seperti ini nggih, apa? Ayah Habib Soleh nih wonten rencang kula nggih sing lek sowan niku nggih Habib Ahmad bin Salim Alaidrus. Lek sowan niku lek napa? Nggih gak dijak ngomong nggih Habibe diam. 20 menit pun nggih padha meneng nggih sedanten. Sing sowan nggih kate, padahal padha Habibe niku sik cilik, tapi kanca kula sing niku badhe ngomong kan nggih sungkan nggih. Gak dijak ngomong nggih ya apa? Dadi nggih meneng kabeh. Masya Allah sih. Terkenal kan warok ngoten, Bapak ayah Habib Soleh Alaihi. Rasulullah ini bersabda, "Qayyimuddin as-shalah wa sanamul amal al-jihad wa afdalu akhlaqil Islam hatta yaslaman nas." Tiang agama adalah sholat, puncak amal adalah jihad, dan budi pekerti yang utama adalah diam. Wa afdalul akhlaqil Islam as-sumtu hatta yaslaman nas, sehingga orang-orang selamat karenanya. Al muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Orang muslim disebut muslim karena muslim kan aslinya dari salam, selamat ngoten. Yang menyebabkan orang lain iki selamat dari lesannya. Lah, selamat mau kan termasuk riba, misal nggih. Ataupun sing paling anu nggih goro. Orang lain itu selamat dari kebohongan dirinya. Ya niki gak gampang-gampang goro. Ngoten nggih. Ataupun sing rada nemen niku namimah misal. Namimah niku kan menceritakan perkataan atau perbuatan orang lain ke orang lain. Tapi tujuannya untuk cek tukaran. Antara niku ambek niku cek tukaran. Nggih, nggih adu domba niku provokator. Niku nemen. Parah maksudnya, nopo, cara dosa kan nggih gara-gara lisan. Ngoten. Kita menyampaikan sesuatu kan kepada orang gitu dengan lesan. Adu domba nggih segala jenis nopo kehidupannya masuk sagetan. Teng suami istri ae saged ae nggih. Suami istrine asline niki rukun, tapi wonten orang ketiga sing ngadu domba. Meskipun sing diceritakno niku bener. Tapi jenengan tingali lek wonge bakate wartawan diceritakno ya mek setengah-setengah kadang. Gara-gara setengah niki tujuannya untuk mecah belah. Jenengan contoh niku lho nggih, wartawane tiyang barat. Bal-balan Qatar niku kan Qatar kata diprotes sampai media nih. Media barat diprotes dhisik, entah jalure wong wedok beda, entah nikine beda, entah nikine beda, gak oleh ngombe khamr di stadion. Tapi sing ngomong kan wartawan. Ya bener, anu ae bener, aktual, tajam nggih, terpercaya, tapi kan separuh-separuh beritae. Tujuannya nopo? Nah, niku lek niku kan jelas berarti tujuannya untuk nopo? Ngelekno Islam, ngelekno Qatar kasarane. Ngoten nggih. Nah, di kehidupan kita kan nggih ngoten kadang. Mboten mek teng di rumah tangga koyo ngoten misal. Sing orang ketiga sinten ae? Bisa jadi siapapun. Ngoten. Bisa jadi siapapun. Nah, teng di RT, RW. Bahkan sak duluran iki lho saged ae wonten sing ngadu domba. Dengan mungkin wis tuwa Pak di Semerap iki tukaran gara-gara sapa bisa. Tuwa ro maksudnya. Maka kan lek tiro se sinten nggih. Maksudnya Imam Syafi'i kita sinten. Oh, teng mriki wonten nggih. Nggih, teng mriki wonten. Tiro se Imam Syafi'i. Lek badhe ngomong niku kita harus memikirkan sesuatu yang akan kita bicarakan tersebut. Apik nopo ndak? Nah, maka kan lebih baik diam. Tapi lebih baik diam niki ketika kalam niki lebih dari kebutuhan lho nggih. Lek mboten lebih dari kebutuhan nggih lebih baik ngomong. Hadisnya jelas niku nggih riwayat Abu Hurairah, Rasulullah niku pernah bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, maka sebaiknya ia berbicara, tapi berbicara yang baik. Lek gak saged nggih atau diam. Kalau tidak bisa berbicara yang baik nggih menengo, niku lebih lebih apik. Misal kita niki sanes dokter nggih. Tapi ngomong koyok dokter. Padahal nggih gak ada keterangan dokter yang valid yang kita dengar misal. Terus kita ngomongi yakinnya 100% koyok dokter semisal. Kan nggih gak pantes asline. Lebih baik nggih kita diam. Kayak kita semisal mboten seneng bal-balan, kalau komentar bal-balan kan yo gak masuk, gak pas. Nggih lebih baik kita diam. Tapi kalau sesuatu niki penting untuk kita bicarakan, nggih wajib kita bicara. Contoh sholat mawon. Mboten angsal kita meneng gak maca Fatihah. Wajib maca Fatihah, nggih kan? Wajib maca takbir awal misal. Ya harus ngomong kan. Takbir lintuhe sunnah. Maca mau surat juga sunnah, mau tasbih juga sunnah. Niku contoh nggih sing kita harus berbicara. Atau ketika berbicara ke orang lain, kita nggak ada tiyang sepah nggih kita ajak ngomong, nggak ada dulur ya tidak ngomong, nggak ada bojo ya tidak ngomong semisal. Kan niku juga ada kebutuhan. Lek gak dijak ngomong kok meneng ya iso-iso tukaran. Misal lho nggih. Untuk menjaga dan menghindari tukaran nggih. Nggih kan dijak ngomong terus di napa? Nggih dijak ngomong sing enak, ngoten lho nggih. Komunikasi yang baik. Foto niku kadang. Tapi setelah hal tersebut selesai nggih sebaiknya ya, atau contoh malih nggih. Yang sepah ndelok anake kok gak sholat, delok bal-balan tok ae nggih sampai subuh keteteran. Kan nggih dia wajib ngomong dhisik, salat to. Gak gelem baru dicetol apa nggih, jupukno gepuk semisal nggih. Tapi tahap pertama kan kita berbicara, sholat to. Atau ada tiyang napa nggih berbuat jelek semisal. Kan nggih kewajiban kita untuk berbicara kalau bisa. Lek mboten nggih lebih baik diam. Nabi juga niki pernah napa, Sayyidina Mu'adz bin Jabal niku minta wasiat kepada Nabi nggih, "Ubudullah ka'annaka tarahu wa udda nafsaka fil mauta wa in syi'ta anba'tuka bima huwa amlaku laka min hadza kullihi." Nah, iki hadis lain mboten tentang kitab niki. Sembahlah Allah seakan-akan engkau melihat Allah dan hitunglah nggih, hitunglah, anggaplah dirimu niku termasuk orang-orang yang sudah mati. Wa in syi'ta, kalau kamu mau nggih, anba'tuka, aku ceritakan dengan hal yang lebih bisa menjagamu nggih daripada hal tersebut. Nabi niku isyarah ke lisannya. Isyarah Nabi ke lesannya. Lek lesane niki dijaga nggih, insyaallah anggota lain ini kan bisa lebih terjaga. Bahkan Sayyidina Abu Bakar niku nggih pernah terus untuk menjaga agar boten kata ngomong niku mulutnya dimasukkan batu, dilekoni watu. Niki asal ngomongnya mboten sampai merugikan diri. Lek merugikan napa, menenge tidak merugikan diri. Lek menenge merugikan diri mboten asal. Misal wonten sing puasa bicara napa nih, demo niku nggih lambene dijahit nggih haram hukume. Meskipun niku cara anu wis haram hukume. Kan wonten asingan nggih. Demo napa niku istilahnya? Kebijakan pemerintah. Nggih mboten, jenenge demo ini lho. Aksi tutup mulut. Demo menang niku lho pokoke nggih. Nginep di anu, ndamel tenda terus ya wonten sing jahit lambene, ngoten lho nggih. Salah satu ya. Niku hukume nggih. Kelakuan mungkin begitu. Koar-koar nopo? Kelakuan. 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 Rencang itu nanti makan. Kalau kali bulan maupun pinten atau Oh, kelakuan. Nggih. Kelakuan meneng. Nggih, yang mbok nglakoni napa kan jelas dia puasa bicara beberapa bulan ngoten niku. Asline mboten asal, lek nang dulure, nang bojoe meneng mboten asal. Tirose Nabi لا يهجر أخاه nggih ثلاثة أيام. Mboten asal kita niki menawa istilah puasa diam menjauhi dulure 3 hari. Nggih, komunikasi nggih isyarat napa niku. Lah nggih, kalau ono kebutuhan nggih, lek Nabi sinten? Ah, Nabi Zakaria badhe duwe anak Nabi Yahya meneng 3 dino. Maksudnya meneng mboten ngomong donya, pikir anu kan. Jadi nggih salah segini cara saro kula nggih. Kecuali lek orange niku meneng tapi urip di hutan, gak ono wong liya. Kalau dia ini masih hidup di apa? Nggih. Pemukiman. Nah nggih, kula karo ijazahe nggih. Cuma lek kula sing semerap dugi ilmu nggih gak oleh meneng. Masalah ijazah wallah alam, mboten semerap jambekan. Kula sambangi nggih. Meneng. Kayak wong bisu. Nggih. Nggih meneng niku sae, cuma nggih niku ada batasan-batasan. Kecuali lek wonge memang mboten saged ngomong apik niku tok. Penggaweane meso tok nggih lebih baik meneng. Gak iso meneng nggih mungkin dia bisa diplester dhisik. Gak permanen kan nggih. Maksudnya seandainya kesandung cek gak misuh. Nek kate salat dibuka. Niku semisal wong parah nemen lho nggih. Wonge parah nemen benanu meso lho. Seandainya tiangnya tobat kepingin cegah cek eling terus mungkin nggih cek gak meso kan mungkin saged ae di plester pirang dino ngoten to. Tapi lek wae salat nggih dibuka. Plester malih. Dahar. Malih dahar. Kene butuh ngomong ambek tiyang ya dibuka dhisik. Mungkin saged ae ngoten. Pokok kita niki dianjurkan untuk diam. Soale afati lisan niku sangat kathah nggih. Dan sing paling gampang masukaken tiyang nang neraka kan nggih lesan. Gara-gara lesan tok niki saged. Nggih, ngapunten cara tiyang murtad mawon nggih dibagi kan nggih. Salah satu niku nggih dengan lisan saja dia bisa keluar dari Islam. Dengan lesan tok nih. Semisal wonten tiyang niki mengakui kalau agama selain Islam niku zaman sakniki niku bener, semisal ngakoni Kristen, Yahudi, napa meneh lintu-lintuke dikatakan bener kabeh. Terus katakan masing-masing agama niku bener semisal. Nah, niku kan salah. Karena nopo di Quran إن الدين عند الله الإسلام. Dengan Tuhan di dunya satu-satunya nggih mek Allah tok, gak ono lintuhe. Berarti agama sing bener kan Islam mawon. Nah, karena agama sing bener niki Islam nggih, kita dadi wong Islam tidak boleh berbicara kalau ada agama lain yang benar. Ngoten. Nah, agama liya ngengken sedekah nggih ono, ngoten lho. Agama liya ngengken poso wonten. Tapi lek agama sing bener nggih mek Islam. Ngoten. Iki contoh nggih. Gara-gara omongan atau wonten tiyang niki ngaku napa? Mengakui Yesus dadi anake semisal. Nggih, semisal nggih. Mengaku dadi Tuhan. Ngaku lek cara sami iki nggih, ngaku dadi nabi semisal. Niku cara anu pun keluar dari Islam. Gara-gara omongan. Ngoten lho. Cara hukum lek tiange anu nggih wis deken di kuburan non muslim. Gara-gara omongan pisan semisal niki beda nih. Wonten tiyang gak salat tapi meneng neng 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 nggih. Ditakoni gak salat ah, meneng. Misal lho, maksudnya meneng niku ketika dia ditanya kenapa gak salat anu dia diam. Tapi kita taunya dia niki Islam. Sampai mati misal nggih. Tapi kita mboten pernah tahu dia niki ngomong masalah sholat wajib apa ndak baginya, haram apa ndak, semisal nggih. Niku cara dia niki dikubur nggih di kuburan wong muslim. Soalnya kita tahunya dia niki se-Islam. Tapi lek wonten tiyang nggih, durunge mati dia niki ngaku salat gak wajib. Gak ono salat iku wajib, semisal nggih. Niku cara wong nggih wis keluar teko Islam. Seandainya mati dereng tobat, ngoten lho nggih. Balike tapi dereng tobat, nggih dia harus dikubur di kuburan Kristen. Gara-gara omongan. Ngoten lho. Makanya kok kata-katanya balik malih ngoten. Balik malih teng tiyang agama ngoten. Mati balik malih teng Islam. Ya. Balik malih teng Dia harus mengakui lek sholat niku wajib. Cara misal dia mengatakan sholat gak wajib nggih. Dia harus mengakui lek sholat lima waktu niki wajib. Mboten bisa ngomong ngucap. Dia ngucap malih otomatis niku. Orang yang sudah keluar dari Islam dia harus ucapaken syahadat. Napa wonten saksi? Mboten. Lek asline nggih gak ono saksi, tapi lebih baik kan nggih disaksikan. Wonten tiyang ngucap syahadat pada asline nggih wis masuk Islam. Ngoten nggih. Ketika dia ngucap syahadat, otomatis lek syahadat dia nggih harus yakin sing wajib-wajib niku nggih wajib. Ngoten. Lek ndak nggih niku. Pokok gara-gara lisan niku saged niki beda masalah teng akhirat lho nggih. Masalah teng akhirat urusannya Allah. Tapi lek contoh wau nggih, ada orang niki gak ngomong lek salat niki gak wajib nggih, gak ngomong blas misal nggih. Sampai dia, tapi dia meninggalkan salat ngoten lho nggih. Sampai dia meninggal, cara zahir nggih dia tetap dimandikan, disolati, dikubur di kuburan muslimin. Tapi teng akhirat urusane kali Allah. Mboten semerap piyambak kita. Tapi kalau ada orang ini ngomong, jelas ngomongnya, nggih zahire dia sudah keluar dari Islam, zahire. Makanya dikuburaken di kuburan non muslim. Terus kita katakan mungkin aja tobat lho, kan nggih delok waktu nih. Ngoten lho nih. Mungkin aja tobat lah, wau butuh saksi misal. Ya pokok lek tiyang anu ya kudu ngoten. Minimal meskipun dia lek cara salat nggih salat di dalam rumahnya. Pokok mboten sampai meninggalkan salat 5 waktu. Minimal niku pokoke lho nggih. Ya harus ustaz atau sinten mawon, sinten mawon. Sinten mawon. Saksi tiang tobat niku tidak harus menunggu ustad, gak harus menunggu waktu, mboten harus menunggu kumpule wong akeh. Kepengin tobat sakniki nggih saiki wis tobat. Kepengin afdhole nggih mungkin diulang maneh, tapi wis tobat ngoten lho nggih. Mungkin diulangi cuma cek memperkuat iki lho aku wis tobat. Aja dinyek meneh semisal nggih. Aku bantuan lek lali cek iso dielingno semisal. Semisal niki lho nggih. Jadi ya tidak harus contoh semisal juga kalau ada orang niki mau masuk Islam, wonten tiyang kafir kepingin mlebu Islam. Niku tidak harus nang ustaz. Kalau dia wis yakin aku kate mlebu Islam, kita lek semerap wajib langsung menuntun dia syahadat. Mungkin urusan kepingin entuk kertas bukti, ya, tanda tangan masjid atau KUA dan lain sebagainya urusan kedua. Pokok sakniki dia kepingin mlebu Islam nggih, ayo maca syahadat. Ngoten. Mboten angsal kita ngomong sik engko ae entenono nang masjid. Ngomong sik niki masalah gawe kitanya. Ngoten lho. Bahaya ngoten. Ngomong sik ngenteni nang masjid niku masalah untuk kita. Sanes untuk wonge. Soalnya kita pada dasarnya menunda seseorang untuk obat mlebu Islam. Kita sing dosa saged nggih lek tengah anu sampai metu dianggap metu kudu syahadat malih. Wong sing nunda tobaté tiyang niku lho nggih. Nunda napa? Tobat maksudnya tobat dari kekafiran lho nggih. Nunda syahadatnya orang kafir. Jadi lek wonten tiyang kenal jenengan tiange tiyang Bali Kristen dan lain sebagainya kepengin mlebu Islam nggih langsung jenengan tuntun. Wis maca saiki. Enteni ustaz gak saiki wacon, kok tak terno nang ustaz. Ngoten. Tak terno nang masjid cek akeh sing ndongakno. Wacon maneh ngoten. Ya niku kabeh gara-gara nggih gara-gara lesan. Yang zina nggih gara-gara lesan ya kadang-kadang. Dadi wau nggih hendaklah kita mengatakan yang baik atau diam. Imam Syafi'i mengatakan apabila seseorang bermaksud akan mengatakan sesuatu, maka ia harus memikirkan perkataannya. Bila dengan perkataan itu akan timbul kebaikan atau kemaslahatan, maka sebaiknya ia mengatakannya. Tapi kalau ia ragu-ragu, bila ia ragu-ragu, maka sebaiknya ia tidak mengatakannya sampai kebaikan itu jelas akan timbul karena kita ngomong. Kalau kita ngomong niku kita yakin iku maslahat, iki kita omongno. Tapi lek kita niki ngomong sik ragu-ragu iki apik apa ndak nggih? Nggih, kita diam dulu, dipikirno dhisik nggih. Mungkin jelas sing pundi? Jelas maslahatnya atau tidak. Ngoten. Niku terus Imam Syafi'i agar tidak napa nggih kakean ngomong niku. Contoh napa? Nggih contoh jenengan lak anu masjid niku nggih. Contoh misal kita ngomong siji nggih iso timbul kericuan ya mending menang. Ngoten. Tapi kalau kita ngomong niki maslahatnya lebih besar, dia lebih baik ngomong. Nek gak saged ngomong, dia lebih baik menang. Contoh sing saged ngomong sing kekuasaan tertinggi nazir, sing kedua tak ketua takmir misal. Sing ke anu niki, cara seandainya mereka niki ngomong maslahatnya lebih gede meskipun dimusuhi anak buahnya semisal lho nggih. Dia lebih baik dia ngomong. Tapi seandainya dia niki ngomong sesuatu tapi anak buah kuwabe, mboten mek sebagian nggih, kuwabe niki saged musuhi masjid saged terbengkalai semisal, ini lebih baik yang dhisik ngoten lho. Sampai jelas iku apik napa ndak. Niku contoh nih masjid lan den griya nggih. Kita pikirkan ki ambek. Contoh sing tasik gadah tiyang sepa lek kula wis gak duwe nggih. Dijak ngomong kali tiyang sepa kan nggih, mikir-mikir dhisik kadang kan. Lek mboten nggih emosi kita kadang-kadang mboten selaras sampai tiyang sepa nggih, kita sing ngamuk dhisik. Jadi nggih sebaiknya ngoten. Lek saged ngomong apik nggih kita ngomong, tapi seandainya kita niki cara wau nggih semisal nggih. Kali tiyang sepahe debat. Lek debat niku umume kita juga sik enom suarane di wanterno. Wong tuane dadi cumpleng nggih. Sakit hati. Lek kan lebih baik sing ndi? Ngoten. Iki kita pikirno, lebih baik aku ngomong apa meneng dhisik. Lek lebih baik ngomong, kita omongno, lek gak kita meneng ae. Ben tak jelasno. Yes, misal. Dikata saja. Mboten mek niku tok. Masih teng nopo lingkup rumah tangga mawon kan nggih. Mboten kadang-kadang. Kadang-kadang lek sing jalan mungkin gak nggawa napa? Duit hasil kerja semisal. Mungkin dikekno tiyang sepahe napa digawe apa semisal. Kan nggih, lek tak omongno kok tukaran ambek bojoku wis tak meneng dhisik. Lek bojoku suasane atine apik baru tak omongno lho. Kan ngoten saged ta? Kadang-kadang kan semacam itu kita nggih. Tidak semuanya langsung dibicarakan. Kita cerita teng rencang mawon kan nggih, mikir-mikir juga kan. Apa meneh cerita rumah tangga kita, cerita permasalahan kita kan nggih juga mikir-mikir. Kita semua orang niki bisa menangkap maksud kita ataupun bisa membantu kita gitu. Kadang-kadang malah Saged ae tambah menjerumuskan kita. Masih yo kanca raket ngono. Nek lambene rada elek nggih malah dijak anu. Kayak lari sekolah kan ngoten nggih. Cerita masalah teng omahe. Mbek kanca, "Oh, bokapmu ngene ngene ngene." Tambah dikompori pengen nglawan yang sepa kadang-kadang. Lari cilik, lek kita wis gede kan nggih kudu dadi wong gede saged mikir nggih. Sebagian orang bijak ini mengatakan bahwa orang yang berbicara selain kepada kebaikan berarti ia berbuat sia-sia. Orang yang melihat tanpa berpikir, mengambil pelajaran berarti ia terlena, dan orang yang diam tanpa berpikir berarti ia melakukan sesuatu yang tidak ada artinya. Diam niku nggih gak oleh, tapi meneng nggih gak oleh. Ngoten lho. Kok meneng? Ngomong kakean ngomong tanpa mikir nggih gak oleh, meneng gak usah mikir nggih gak oleh. Sing sae nggih dipikir kabeh. Maksudnya kita pikirkan lebih baik diam nopo cerita. Nggih. Sedang Imam Hakim menyarankan bila seseorang merasa hebat dengan perkataannya maka sebaiknya ia diam. Dan bila ia merasa hebat dengan diamnya maka sebaiknya ia bicara. Kalau dia niki diam, dia niki merasa oh dipandang wong aku iki wong meneng misal nih, gak kakean ngomong, lebih baik dia bicara. Cek wonten anggapan orang lain yang jelek kepada dirinya semisal. Tapi kalau dia niki nopo merasa hebat ketika ngomong koyok paling pinter dhewe, paling hebat dhewe ngoten lho nggih. Padahal omongane nggih gak ono mutuwe semisal nggih. Nggih lebih baik dia. Ya. Ini mboten dilarang kita niki. Napa? Guyon niki mboten dilarang. Soalnya Nabi niku juga wonten tengah hadis niku Nabi wau nggih tolilul tawilus somti nggih beliau niki napa? Sangat sering diamnya ngoten lho nggih. Dan jarang guyu, tapi sahabat-sahabat teng sekitar niku nggih cerita cerita-cerita nganu syair barang nggak ada permasalahan urusan nggih diceritakan nang Nabi Muhammad nggih. Nabi Muhammad kadang guyu, kadang mereka niki guyu, berarti kan ngomong biasa ngoten nggih sahabat. Cuma Nabi kadang-kadang melok senyum, kadang-kadang mboten. Kan diam niki mboten anu napa? Berbicara nggih mboten dilarang asline nggih. Cuma berbicara nggih harus ada rambu-rambune. Apalagi lek sing dibicarakan niku nggih wau nggih afati lisan, afat napa bahaya lisan kan termasuk kita niki berbicara tentang sesuatu yang diharamkan. Tapi gawe seneng-seneng. Ngapunten lho, misale tiyang jaler lak senengane lek ndelok wong wedok ya